ngono lho bolo. Jadi ki yo ojo menyalahkan apa yo acarane, ojo menyalahkan sing duwe gawe ojo, tapi apa individu nih menungso nih ya sing apa kayak masalah kasusnya sing di Indomaret bareng gitu. Oh yo ojo nyalano acarane sing duwe gawe ojo, tapi individu nih menungso nih bolo ya. Terus masalah sing udan banjir kayak lagune Dewi Caknan, banjir bandang tak seberangi. Lha kuwi sing salah ya ora menungsone. Alam ya, alam udan. Aja guyu, kamerane gusu. Wah, gusu lah. Dadi ngono ae ya. Aku wis ora mbela rene, ora mbela rono ya ora. Ya wis ngene iki cuma meluruskan ojo saling menyalahkan lah bolo ya. Lek awake dhewe lek saling menyalahkan kok kabeh wong iki ya duwe salah, kabeh wong iki ya duwe sifat karakter elek ya toh. Jadi ya wis piye ya. Wis podo-podo sadar diri masing-masing lah ya. Harap mohon dimaklumi. Tetap dijaga kekompakan, dijaga seduluran ya. Wis jangan terjadi saling gesekan dan gimana pun jangan. Oke? Ya wis ngono ae. Salam dari saya, Handsome Boy Indonesia, pria tertampan di seluruh Indonesia. Oke?